rada katek sawetara nggonku nginjen Widodari Bathari Supraba kuwi mau ana kang salah gawe balang pusaka teman ngenai mripatku kang isih kiwa dadi caca netra picak sisih kaya ngene iki kok. Oh, critane niku ngaten lho. Sambat kalaran aku banjur ngamuk punggung nalika Semana Dewa Cendol kepalang deteke paring dawuh yen aku kepengin ngersake Bathari Supraba minangka garwa wayahe durung nalika kuwi. Nanging yen aku wis demen Alindra kena nakokake kahananing Bathari Supraba. Mula dina iki kaya wis pinesti teka wayahe aku nakokake mungguh rasa katresnanku marang Bathari Supraba. Kira-kira piye kok? Tumpang punten nggih Suwun. Jagat menika wonten wangsa ing kawulipun judhu menawi mangsa. Satriya Raja Nerpati menika judulipun putranipun Alindra. Sorong niku judulipun Hapsari utawi Dewa menika judulipun Widodari. Endang menika calon garwanipun Bambang. Bambang sing ibet. Lambemu dudu. Lan paduka menika Najanta Narendra wujudipun raksasa dados garwanipun calon niki raseksi. Akeh contone titahing arca padha kang karo Widodari kok. Nanging menika ora jumbuh kelawan labuhanipun Borai Cek. 75. Iya. Arep aturmu kaya mengkono niki. Arasaku marang Bathari Supraba aku tak pambengi maneh. Kowe ngerti? Tresna kuwi urupe jiwa luhur tantang kena pinambengan kanthi mawartan apa wae. Kula sawetara menengo. Mamang dono maju sawetara. Tautus mungkal marang kayangan Suralaya takokno marang Dewa piye janjine nalika semana mungguh konku nandhakake rasa marang Bathari Supraba purba wasesa tak paringake nggih sinuwun sendika ngestakaken dawuh lajeng dinten menapa kula ketah bidhah Bajrantah layu dina mangkato dina iki Mamangdana inggih kula nyuwun pamit pejah sinuwun. Kowe takon pinter ora takon bongko ora enggal budhalo. Nyandak apa kang dadi ketawanku konku kepengin karo Bathari Supraba dene hamongkin arya sangkep konku kepengin ngaraton di jagat mengiran jagat aku kepengin dadi ratune Suradewi Suralaya miwah Surangkangkara jagating manungsa jagating kajipan kelawan jagating para dewa yen to iki mengko ditolak gonku kepengin karo Bathari Supraba
kayangan Suralaya bakal tak tulungake. Yen to kayangan wis teluk kaya-kaya wis ora ana meneh kang dadi pepalang. Nyuwun pangapunten jinuwun Mamang Murkowi. Nyandhong duka ingkang mangke yen tos leres ingkang kandhawuhaken kepasan jagat sampun teluk wonten sandhap ampian paduka nata rangging tigang condra ingkang lumampah menika wonten titah ingkang sunaring cahya karya surem cahya paduka sanuniwata kawaca ana wong kang barung sinamurang tata sapa Mamang Pandita ing Guwa Switaraga ing Gunung Indrakila para Begawan Ciptawening kaya ngapa dedapurane Ciptawening yen to pancen ora kono jindake Purbawasesa Mamang Murka kowe kang tak gawe rampung ana Kawan Ciptawening Toko Rekto para wadya kala saperangan dereke lakune Mamang Murka saperangan tututi lakune Mamang Dara kowe Buko wis lakon dawuh.
Tatantri Jawara Karana Didaya mangkono jaring kakawin Parama Yoga ingkang legiti pangijawan paing Bathara Luhur yekti paring nugraha kinarya memayu rahayuning bawana tulusing pangesti sembada dadi pambuka marawakani carita satri hanenggih punika gumalaring kayangan Surawaya inggih sinebat ujung giri Kaiwasa mundaran Dirgawana jongkring Saloka ugi sinebat Paku Jamur Kataliwarna pramila sinebat Suralaya minangka pratandha jagating kasuksman ingkang wusangan cek tataran jiwa luhur ujung giri Kaiwasa mengko wedi sasana pangasrepan Dadya Saloka nedahaken kiblating panembah mundaran Dirgawana tegese jagat pamuja jongkring Saloka minangka pratandha kalamun ingkang ing mriku sinung pemasren Tatya Sumara Kadya Saloka ginabar Paku Jamur Kataliwarna lirik Dadya Sawana paugraning pangesti Lasitenta ingkang dadya tetungguling para Jawata Surawaya babebisih Sang Hyang Guru Sang Hyang Jagat Patingkah Hyang Girinata Hyang Jagataka Hyang Hutiwati Hyang Lenggin Hyang Nilakanta Hyang Pramesti Hyang Landuwanda Hyang Sangga Hyang Caturbuja Hyang Aditya Hyang Birawa Hyang Diwaisa Hyang Dewaraja Hyang Isyaka Hyang Mahabuddha Hyang Manikmaya Hyang Palsu Prabu Hyang Siwa Hyang Rudra inggih bebisik Sang Hyang Wisesa Sang Hyang Guru Hangasta pusaraning kadilan panandhasa adil parawata lampahing pangadilan nindakaken dana siasat wirid manambau kapike Brahma Sapsara Widodara Dewa Durandara menapa titah Bujangkara kalamun kedhira labakranira yekti ginandar jumbuh kelawan labuhan nadyan garwa putra kelamun mangro panembahe binasakaken mirang kampung jingga yekti kapatrapan pidana sabobot kelayan pakartira lamun kataritake luhuring kawigawaning Surawaya yekti sadalu Tanara Pedhoti pinunggil kang gawe carita hanya nanging hari Sukra yang jagat Girinata keparengya siniwaka ing Balyaras Marjupundra lenggah para wangun Cinapandha waru dinanggun sesemet permadani pinulas jingga ginambaran Sekar Tanjung sinebaran Durgandara Rapsari Ginanda Widaka ngas mangambar gandane umat kang ngeki jroning sasana Sewaka Kedhaing bukulun Hyang Manikmaya kaya para widodari kasapta ingkang samya kanthi upacara kadewatan nenggih kayu klepu dewa daru gedhang pas pupus dindhe tembok swasa parijata kencana Sekar Mayang Sarwarna lombok terong isi mutiara piwahangaska dhaharaning para dewa rupi jambu dipunapa tuwin pelem-pelem bojiwa Lasitenta ingkang kepareng caket Demi Ramangayun muhung kami tuwaning Dewa Surawaya nenggih cawata ing sidik panggudal-udal bebisik Hyang Narada Hyang Kaneka Putra Hyang Kaneka Persinggana Hyang Kaneka Sabda inggih bebisik Hyang Dewarsi Hyang Narada kinarya marang para lapet puspana bausi ing bawana lantit ing panggraita turpa datang kewaran dateng pelaksitaning jagat gumelar denira Dadya Parampara Amarsudi dateng watak ing Brahmana lirik tansah dana wangun karya nakti asing sasana Iwaha memayu dateng rahayuning tumitah
Selambungipun tanpa simpanira putra saking kayuwangan Indraloka awebisit Sang Hyang Indra Bathara Surawati yang saka inggih Sang Resi Madya lenggah mabukuk almari klutemah ketingal Ponjong Wadarani ing Jawi para Jawata Watmakna para Wadyadara Samya hagantung siboyayah kumbak ing jero nijaning daratan Sidon Tarana Jawata kang nyabawa tumiwus kapireng swara guntur jublegur munya ing akasa kandha kalamun Sang Hyang Jagat Mokta rasa paring dawuh mangkono wijining dawuh Sang Hyang Jagat Dirinata kang dereng kawiyosing lisan Aku nak cek neng sini Tomo Dewaning Namas sekalian bawono lagi nuwun mangkira kakang Narada dereng sawetawis dangu saprawa paduka kakang keparenga rayi para ngaturaken perbagi panakrami dhumateng jengandika kakang Kaneka Putra. Perintah
lan Pak Monggo bolong karo Brayati negara wong. Kali codhe daliline. Biasa Iku Iye. Raja lan panipanarakanto ing sithik pangudal-udal. Ora bae kayangan Suralaya. Tinggal mangke sampun kata bisa memakai kono kami saking dengan tiga Haji Guru mantap rumatan arakan oh bukiyo mewak kono cakyo moro cakyo boten langkung uji mangasuti kula bukiyo kunjuk adik guru kakang Naraja Ninggi sampun kamampi uji mangasuti saking jandika kakang kasih cakno anggenipun dengan tiga kakang Naraja Tinaraga oh iya kantos sampun boten kirang sekeca Adi Guru putra ulun Indra nuwun timbalan ingkang adhawu Rama Wulun Raja sowan kita Indra nuwun inggih Raja sowan kula wonten ngersa Senila Maduka Kanjeng Rama Wulun boten langkung sumangkeming panabekti kula mugi kunjuk iya Indra wis katampa kepara kepenak monggo nulungga sawetara nggih sangka nuwun inggih Kanjeng Rama Wulun kados sampun boten kirang sekeca ngaturaken duning panuwun Kakang Naraja pripun Adi Guru sampun sawetawis wekdal yektosipun panjenengan ulun kepengin sapejagung kaliyan jenandika Kakang Naraja to lah pendak sampun sapejagung kaliyan Rakanda Cidhik pangudal-udal Kakang Naraja inggih namung ingkang langgar mangke hambuk bilih ardi benten kelawan dinten-dinten ingkang kawuli ingkang menika kakang kepareng ora diangsek sawetawis anggenipun lenggah baji kula kanthi rembagan sawetawis Kakang Naraja Andra Kang Puspita kasliring samirana mri
jangga nalingaken karna supados perintis anggen kula midhangetaken dawuhipun Adi Guru. Kakang Narada inggih kakang. Yen tos kula menika namung badhe nanjaken bab ingkang kula raos beneh kaliyan Radatan ingkang kalenggan mangke dumadi Kahyangan Suralaya. Lho, Adi Guru kurmasi wonten bab ingkang beneh kaliyan Padatan tegese beda karo dina-dina sing kepungkur. Mekaten Adi Guru. Kakang Narada inggih. Menika bab napa Adi Guru? Kula pitados yen to Kakang Narada yen kosipun ugi ngraosaken bab sami kadidene kang nipun dipuraosaken. Kakang Sobito dipun penggalih dipun suraos hawanipun Kahyangan Suralaya sawetawis wekdal menika kraos benter. Bentering kahanan menika mahanani purut Apsara Hapsari Durandara lan sedaya makhluk ingkang mapan ing Kahyangan Suralaya geger poyang payangan. Menapa Kakang Narada mboten ngrasaken bab menika Kakang? Alah. Nggih, menawi bab menika mboten kula silaki Adi Guru. Kula menika ugi ngrasaken hawanipun Naradi benter. Hawanipun Naradi benter rada sumuk tur ing pikiran kula rada kuwur. Ora mudeng sing dipikir kuwi apa ning rasane rada bingung. Menawi lari sakmenika sok ngarani galau utawi gabut. Iku nek cara sakniki gandeng iki cara Kahyangan tartamtu benten kaliyan ingkang dipun raosaken mari-mari sakmenika. Kakang Narada inggih saged dipun wastani ingkang dumadi kalenggan menika mujudaken goro-goro ingkang sumundhul Kahyangan Suralaya. Kakang Narada kewarma Kakang Narada ngaturaken menapa kaya kosipun ingkang dados sumbering goro-goro ingkang kalenggan menika Kakang Narada. Ari Guru, kedatangan ajak kucing. Kula menika mitados kekiranganipun menapa Adi Guru menika nalindranipun Triloka Bawana. Nalindra ing Suralaya, Suranggangkara miwah Suradewi. Adi Guru. Kula mitados Adi Guru menika sampun priksa, sampun mangertos menapa ingkang dados tok sumbering gara-gara kalenggan menika. Kakang bebasan cangkriman kirang prayogi lamun jeneng ulun pribadi ingkang ambatan mila prayogi Kakang Narada kula ingkang medhalaken. Oh nggih. Yen to kula kados mekaten ingkang dados karsanipun Adi Guru kula badhe matur. Ingkang dados tok sumbering gara-gara menika mboten kok kayu ingkang mawa teja utawi sewa ingkang mawa cahya menika mboten anggih. Inggih awit wonten titah pujang kara ingkang ketemben kepati ambanting raga mesu brata temandhangga kanggo dika tanah sanes puhung titah paduka pun panengah Pandhawa inggih pun Arjuna ingkang ing kalenggan mangke Adi Guru katemben kepati ambanting raga mapan ing jroning guwa Suwitaraga. Guwa Suwitaraga. Kala mangsa wonten ingkang nyebat Guwa Mintaraga mapanipun kaing Gunung Indrakila. Kakang Narada Arjuna mapan ing Gunung Indrakila menika nggadahi kekarepan menapa Kakang? Adi Guru. Yen pasti pamujang karo pun Arjuna menika mrihatosaken penandhangipun kadang Parata Pandhawa. Kepengin nyuwun kanugrahan pikantuk kanugrahan ingkang ing tembe sageta kinarya sarana. Sageta kinarya sarana nggih. Antas penandhangi para kadang. Pilah para kawula negari ngamarta Adi Guru. Kagya trisan kapirangu rinangkul kinempet kompet dosang rataning bawana
Gusti yogi tukangen sing tias yogi tukang kudu garing dereng kewalapun wontenira wawan pangandikan inggih wangko kulun Bathara Guru Miwah sang hyang kane kala sinat kala samono kesarugung tering dawi inggih masihane jawata nyarga dawana wangku kulun Bathara Guru dewa-dewa sukata marang sedereng panganutan nyaroman marotan pawani caket tanpa tinimbalan mungkah ana sitinggil binaturaka putra ulun Brahma nggih nuwun inggih para kulun kula pun teng putra ngarga dawana ingkang sowan tanpa tinimbalan blaja tanpa harapan bebasan lonjong mimis semanmu dina iki ana parigawe apa Brahma inggih Rama nyadong duka yen to tanpa tinimbalan kumawani kula sowan wonten ngersa paduka yang jagat dinaka kemarang matur Rama kula ingkang garmake kerpat kemanasan wonten titah sinandhangan wadah ingkang damel lontran-lontran lho ana titah kang kumawani munggah marang kerpat kemanasan lakar kaluhuran Rama titah menika hangaken Ditya Kala Mamandana utusan saking negari Himai Mantaka inggih negari Mani Mantaka utusan saka Himai Mantaka ana kersa apa titah kuwi mau Brahma waduh nyadong duka Rama angkuh pun Mamandana ngaken dinuta para Buniwata kawaca kepengin anggone-gone dangan dicawah sonten hanyun Bathari Supraba
Pinangka garwanipun Nalendra Manimantaka Rama Bukulun. Dene aku entek ora golek musik kok. Gak iki. Ngapun radio. Daripada ning radio. Wonten tibaran nek ada radio. Ora. Teko wonten kawontenan ingkang elo-elo. Dene aku iso nyabel. Setunggal badhe kampung nggih. Gawe musik Muganipun panengah Pandhawa ingkang nyuwun kanugrahan kula menika malah wonten tipak kasihan madak ingkang kumawantun gamel dhewe kayangan Surabaya Kakang Narada Paprayogi ngandika kadi malah Ari Guru iki ambok bilih kalih bab menika ing tembe wonten sambung ratipun namung gandeng kalih mangke ingkang gadhahi perkawis bab menika utawi kang wajib ngrampungaken perkawis menika boten wonten sanes kejawi putra jenandika pun kula Indra inggih kang dados sabab Batari Supraba menika aja kayangan Indra luka ingkang menika Adi Guru aku nak ngecogot musik kewaran dawaken sabda dhumateng putra pun Indra Kakang Raja niki putra ulun Indra kula wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Guru ana bab kang kudu sira rampungake ing lungguhan dina iki ana kang kemareng bakal ngersakake putra kita ya kuwi Sinini Supraba kapundhut pinangka garwa mbok keparengake apa ora Purbawasesa tak paringake marang kowe apa sira saguh Gerendra lho niki kula saged ngrampungaken bab menika Rama Guru ya yen pancen kaya mengkono Kaki Bromo wonten timbalan ingkang adhawuh Rama Guru metu njaba sawetara Mamandana dimen karantu apa kang dadi kerampungane kadang Kubana Indra Suri setunggal bab dereng wonten karambungan judul Hanusuri dadakan nyulayang Kakang Narada kepareng ing mantinganti kawicaksanan kepareng ngawat-awati para putra Jawata papak napa ngawikan idumadining lampan menika Kakang Narada lho nggih sedaya menika panten kesagan kula tanggel jawab kula Adi Guru ingkang menika kula lamun sedaya misaken menapa ingkang dados dawuhipun Wang Pramesti Guru Indra wonten timbalan ingkang dawuh Rama Guru kesaguhan kudu mantepi tegese rampungana dumadining perkara iki Purbawasesa tak paringake marang kita nuwun inggih sedaya ngestakaken dawuh yen wis terang terwaca dawuh
Yagi mara metu njaba bubaro kang gantung sibo jenenging Sunarsa Pundurane Dato. Setelah sabane Hyang Pramesti Guru Sang Jagat Dirinata pedhak jelek saking Palenggan Hanite sang lembuhan dini kemarang ngarsa pundur Hamendato pihak ngarsa tangkep sampir aja nganti cidra iku boyo.